Troy Sisyphus. Hai bayi mobil, cah-cah, kui bebayani. Sing aman-aman bayi, oke? Dadi, kue nyoba nemokake cara mencolot kanti bener, nanging perlu panduan? Delok, ana Troy Sisyphus. Mungkin dheweke bisa bantu kue. Troy, bayi mobil pengen sinau stan nanging ora ono sing bisa mulang. Apa kue bisa bantu? Apik kue. Enteni ing kene bayi mobil, kita bakal bali ing sakdul tengkas. Hai Teddy, apa kue bisa bantu Troy karo kendaraan anyar? Iku penting banget. Teddy, bayi mobil butake wong sing bisa mulang carane nindakake stan. Kue bisa bantu? Mantap. Ayo dimulai. Apa sing kita kudu bangun? Sing iki? Ora? Piye yen sing iki? Uga ora kuwi? Sampurna. Track monster bisa bantu mobil bayi kanggo stan. Oke, Troy, ayo nuju menyang bayi mobil saat turunnya ono sing terluka. Hai, bayi mobil. Api. Kue kabeh katon api. Apa kue weruh apa sing ditemuake Troy lan Teddy? Oke, Troy, ayo entukake lan rakit konco anyar kita. Hai Track Monster, seneng ketemu kue. Sopo jenengmu? Marley? Sugeng rawuh ing desa mobil, Marley. Troy, Track Monster pinter banget nalika nindakake macam-macam stan. Dewe bakal bisa ngajar bayi mobil trik. Koyoke dewe kepengen wiwit cepat. Duduake apa sing bisa kalakoni, Marley? Wow, kue keterampilanmu, Marley. Bayi mobil, Marley ngendiko yen kue pengen nyoba mencolot, dhewe bisa ngadek ing jejere dalan lan menehi kue carane. Apa kue siap, bayi Amber? Ayo mulai. Mesake bayi Amber. Untunge kue ora lapo-lapo. Marley ngentiko kue kudu ngarake ing tengah dalan lan ora ragu yen kue wis wiwit, oke? Oke, ayo coba maneh. Wow. Yo, nah mantep bayi Amber. Iku katon lucu ya, Troy. Apa kue pengen nyoba trik? Delok, lan bener toh jariku, trik kui pancen seru.
Matur suwun Troy, lan matur suwun kanggo Teh Diugo. Dadah KB, sampai ketemu maneh. Troy Sisepur. Hai Troy, dinane apik yo. Apa gitu arep ing danau lan nyantai? Deloken, ono Bobby. Dinane apik kanggo berlayar yo. Ono apa? Troy arep weruh ono masalah apa? Ono sing bocor lan banyune merembes. Oh, mesake. Ide sing apik, Troy. Kita kudu bali marang Teddy lan gawa kendaraan sing bisa kanggo nulung Bobby. Sepurane ganggu tadi, tapi Bobby si perahu lagi bocor lan banyune merembes. Apa kowe bisa nulung? Mantep. Kendaraan apa iku tadi? Pilihan sing api, keren kanggo narik Bobby marang pinggir. Kerja kang api. Ayo nuju marang danau lan bangun keren iki. Sampai ketemu tadi. Oke Troy, ayo delok opo sing bisa dilakoni. Opo kita kudu bongkar barangnya dhisik? Hei, jenengmu sopo? Charlie? Seneng ketemu kowe, Charlie? Matur suwun wis nulung. Kita duwe penggawean. Bobby si perahu arep kelem, lan kita butuh pitulung gawa marang pinggir. Apa kowe bisa? Jajal maneh, Charlie? Wes arep tuh. Bobby, jajal taren sak kuatmu. Mantep banget. Troy, apa kowe wis nemu cara kanggo nambal bocore kanggo nulung Bobby? Wis? Mantep. Kerja sing apik, Troy. Koyoke saiki wayahe ngeter Charlie muleh. Matur suwun, sampai ketemu maneh. Mm-hmm.
Dadah, Troy. Troy, Sisipor. Hei, kancaku Troy. Arep lungo marang desa mobil? Hei, poro bayi. Apa kue lagi golek barang? Kue arep budal marang bulan? Koyoke Troy bisa nulung. Piye menurutmu, Troy? Oke, ayo mulai. Hei, Teddy. Poro bayi kepengen belajar babakan bulan. Mantep. Ayo dimulai. Ono apa, Troy? Apa ono sing kliwatan? Pastine, kita butuh mesin. Ayo dipasang. Apik banget, Roy. Rokete wis dadi. Hey, Roket. Seneng bisa ketemu kowe. Sopo jenengmu? Rocky. Sugeng rawuh marang desa mobil. Troy, Rocky bisa mabur marang luar angkasa. Rocky, kita dua misi. Apa kowe bisa nulung? Ayo budal. Hei poro bayi, Troy wis bali karo konco anyare. Iki Rocky. Rocky, poro bayi kepengen belajar babakan bulan. Apa kowe bisa nulung? Ide sing mantep, Troy. Rocky, apa kowe bisa nancepake gendero desa mobil ing bulan? Wow, terus no, poro bayi. Apik banget, Rocky. Ide sing mantep. Poro bayi bakal seneng.
Ayo mulai. Ayo mulai saiki. Para bayi, deloken apa sing digawa Rocky? Watu bulan. Hadiah sing apik, Rocky. Matur suwun marang pitulungmu, Rocky. Sugeng belajar, para bayi. Dadah, Troy. Dadah, konco-konco. Matur suwun, Teddy. Sampai ketemu maneh. Troy Sisepor. Halo, Troy. Sugeng Halloween, yo. Aku seneng kostummu. Hei, bayi mobil. Lapo kowe ora bunga? Oh, ora ana mut-mutan ing desa? Bener kowe, Troy. Kita butuh mlebu gudang lan nemokake kendaraan sing bisa nggawa bayi mobil mut-mutan lan nyelametake Halloween. Bayi mobil temoni konco anyar kita. Oke, ayo temoni konco anyar. Kendaraan opo sing bisa nyelametake bayi mobil, Troy? Traktor? Ambulans? Mobil mut-mutan? Ide sing apik. Mobil mut-mutan sing kita perlu ake. Lah, iki. Ayo gawa mobile marang taman bermain. Ayo dientuake barang isik. Wow, wis ape rampung. Hei mobil mut-mutan, jenemu sopo? Gary? Sugeng rawuh ing desa mobil, Gary? Gary, kita duwe kerjaan penting kanggo kowe. Iki lagi Halloween, lan ora ana mut-mutan ing desa mobil. Apa kowe bisa ngirim marang bayi mobil? Bayi mobil temoni konco anyar kita, Gary. Dheweke mobil mut-mutan. Pengen weruh mobile bisa lapo?
ampuh banget, Carrie. Hei, piye kabarmu, konco-konco? Carrie, wong-wong gede uga sedih amarga ora melu Halloween. Piye yang kita bagi mut-mutan? Apik. Mantep iki. Saiki kita duwe akeh mut-mutan. Matur suwun, Carrie. Sugeng Halloween. Sampai ketemu maneh.